Sikara para kang tumingal perang campo samya ngedali ora katet welateng kota bincang sangat cimijo latinyo ngedaliwus Tresna Surawiraga kaya buta singa warga ing Latala Antarja Kakang Brumanapa iku dadi dutaning wong amarta leganing atiku timbang aku wirang bebarang luwih becik aku jotosan karo kowe parat waduh toblas tobil wani tanding marang aku sing tak wedeni apamu empat naji jaya kawijayanmu tumpang soh ngabake dodok ikamu dengkleh ora gelem minggat gimbal ndasmu dina iki parat
ora kena sinangga miring ayo saran kali atiku pati terjo amat waktu bakal tinggal kang kok Srenya pratangga pati mindumiyat amun-amun gumampang maletik mancala putus sewang lumun lamat ing jerbabah depan lemah nengge Sang Prabu Bama Nrakasura kenging dayaning wisama bar dening Sakradana Raja bawane Sang Prabu Bama kagungan aji Pancasanya kena lara luputing pati Rekah winuwu sing Indra Antareja lunga kowe mongko kantine tumuwuh salami mung awas eling-eling lugitaning alam
eling lukitaning alam anakku ngrawong bagus anak wong Sigit Bomo inggih Kanjeng Ibu Dewi Pertiwi sembah bekti kula mugi kunjuk ya wis ndak pompong ngger kaki Bomo nang apa nganti kowe dina iki njel babah ndepani Bantala kowe mengkono ki mau tujune jeneng sira kagungan aji arane aji Pancasunya kena luputing pati jane ning apa ya nggih nuwun sewu Kanjeng Ibu rikala semanten panjenipun kula menika sami-sami badhe mbayangi dhateng Kanjeng Rama Dewa Jingdrawati supados paling berkah pangestu anggen kula menika badhe nggayuh wahyu mustika waji nanging kadang kula Antarja menika dipun utus dening pepunden kula para Pandhawa semanten ugi-ugi mbayang dhateng Kanjeng Rama Dewa Ji temanipun kula menika Bandawalapati nanging kula ngakeni bilih Antarja menika salah satunggaling nem-neman ingkang digdaya sekti mandraguna waduh kula kawon Ibu minta kados menapa wirang kula menawi tan saged mboyongi wontenipun Kanjeng Rama Dewa Ji jagat Dewa Bathara Antarja ora ana budimu ing atas kebau cah wingi sore wani lan wong tuamu wani kelawan kakangmu tak balang pengabaran mbok dadimu apa kuwi Antarja mangun kung gandruhang rimang lilin mopan pokanin yen tan tulusa mangkono sang Dyah Utama anakku nggih Antarja nganti jeneng sira njrebabah ndepani Bantala mangkono ki kena pengabaran kowe tangi aja gawe isine wong tuamu Dewi Nagagini yo nggih eneng apa kok nganti kedadian kaya mengkene iki mau Antarja waleh-waleh menapa Kanjeng Ibu rikala semanten kula menika mengsah kalian Kakang Bomo kadosipun Kakang Bomo menika kawon tan prasangkan praning bilai wonten angin Garuda nempuh dhateng bebadan kula satemah kula njer babah bebani Bantala kala wau rahayunipun wonten Kanjeng Ibu Dewi Nagagini jagat Dewa Bathara gek sapa sing manimbalang pengabaran nganti kowe kapracundang ing mengkene iki mau oh jagat Dewa Bathara Kakang Mbok Pertiwi kowe linga ya Kakang Dewi Pertiwi nang apa kowe dak seneng-wenang lawan anakku si Antarja aku tumindak kowe mengkene iki mergo aku ngewangi marang anakku si Bomo anggepmu apa
Kowe kok tega kelawan ponakanmu lanang si Antareja ki kowe purunanmu dhewe. Mbok ya aja ki mengkono ki mau Kakang, mbok yen to nganti anak ki padha padudon padha regejegan prayogane wong tuwa kowe mau kudune ki mau bisa misah, bisa ngadili perkara iki. Ora kok dak seneng menang kaya kowe ki mau. Yen to nganti kowe mau ngewangi marang anakku kelawan anakmu mengko yen wis padha rukun wong tuwa isih tatu atine. Mula Kakang mbok sok ben aja ki mengkono ki mau ora prayoga nganti kowe mbalang pengabulan kelawan anakku mbok ora idep. Anggepmu apa? Apa dikiraku dikaro kowe apa piye? Oh Kakang mbok tak eling ora gelem ya apa aku ya dikira wedi karo kowe apa piye? Wah naga gini apa? Kowe iki kaya ayu-ayu dhewe. Werkudara piye kowe kok mesti senjata kowe kok nggawa gaman semono gedene godhog kerujak polo mbok gawa ki mbok nggo apa aku mentung marang kowe lho dosaku apa luputku apa anakmu karo anakku padha gelut bojoku karo bojomu padha gelut luwih apik meneh nek kowe karo aku ya perang. Pusik kok pusik. Eneng rembug dirembug ana perkara diperkara. Yayi, iki kabeh keluarga dhewe dudu wong liyan bebrayan. Prayogane piye? Ora sandadak kanggo perang wong tuwa kaya aku karo kowe kuwi mau. Pisan anakmu sing padha Botolowati, bojomu sing padha perang kae mau pisan. Mengko tak jarani prayogane piye? Oh iya. Bisa. Wah. Wah, ayo. Anggap apa kowe iki? Wong iki aku wedi karo. Anggap apa? Antareja Bama dipisah gampang bareng sing wedok angel ora jamak padha jambak-jambakan ya mengkene iki mau. Wong lanang kuwi minggat to. Kowe lunga aja nyarung wis karo wong wedok sing padha gelut kaya ngene iki mau. Nek ora tak
copoti jarikmu karo stagenmu ora mungkin kowe iso padha pisah apa ora anu wong edan wong lanang latu terus lenging driya mangun kung gandhuhang limang lirena tanpa kanin yen pantulusa mangkono sang dyah utama ing yayi Werkudara aku njaluk pangapura ya dene aku mbelani marang anakku Bromo kepeksa aku tegel kelawan Siadi bakat tak balang barat mbuh tibamu Sunya pratungga pati pintu wiyat amun-amun gumampang maletik mancolok ing Buma wonten pengendi kowe ngadhawuh Rama Dewaji ya kaya mengkene iki nggonku mbelani marang jeneng sira tak rewangi tegel kawan adikku si Werkudara semono Gatraca tak balang barat mbuh tibane ana ngendi ya mung ngene Buma abot sanggane nggone bakang gayuh wahyu mesti kuwaji ki mau sepisan mapane kudu ana Tribrasara sing kanthi Anoman wonten dawuh sinuwun kowe lagi ngopo lembe mancing oh aku niku kareman kok iya ya aku percaya nek kuwi kesenenganmu ki ya kuwi ya mung ngene Anoman olehmu swita marang aku kuwi mau kanthi lambaran sing kepiye rikala semanten kula menika dipun meling kalian Gusti kula Prabu Rama sadèrèngipun murut ing kasedan jati. Yen kowe pengin sih nutuke swita marang aku, kowe ning tanah Jawa dirujuka ning Praja Ndrawati kowe swita Sang Prabu Kresna. Apa sing dadi pengendikane Prabu Kresna ya kuwi pengendikaning Sun Anoman. Pramila menapa ingkang dados dawuh paduka kula mboten badhe semigah laku sisip. Bagus yen mengkono. Kowe tak kongkon ya Bang pundi kowe tak kongkon supaya dina iki nyidra pustaka Jamus Klimasada ning wana Tribrasara merga anakku Bama bakal gayuh wahyu mesti kuwaji ning sranane nggone tapa kudu ngedhep marang pustaka Jamus Klimasada sedengi para Pandhawa utamane Prabu Puntadewa lan Janaka wis prapta ning madyaning wana Tribrasara mula aku njaluk tulung Klimasada colongen kula niku pendhita sanes maling lho ngerti aku ning iki pengendikaning Prabu Kresna padha karo pengendikaning Sing Prabu Rama ya mengkono apa ora aduh cilaka nggih sampun
Kula nyuwun pamit, kula nyuwun pangestu, kula nyuwun pamit maling. Kowe ora takon maling, ning takon pinter kowe iki. Inggih, nyuwun pangapunten sinuwun. Budhal dina iki nyuwun pamit. Bumo wonten pengendi kowe ngadhawuh dinteni kaya apa bapak nglakoni iki monggo kula dherek Rama. Bumi gunjang kancing langit kelap-kelap katon lerginin cangalis risang mawe gandrung wala dalah Wakresna apa dikira Bambang wis anggelira ngerti apa sing dadi gedhoanmu kowe ngongkon kelawan si Wanoman supaya nyidra pustaka Jamus Klimasada tujune aku kok tapa nang Mega Malang. Ya Wakresna. Gandeng kowe ngiwangi anakmu, aku ngiwangi pepundhenku Pandhawa. Kaya apa mengko babal lakon?